Oh, dereng ngantos paripurna samembar wacana. Kasaring mlajar-mlajar nengke Bambang Swatama mangkono pangudas maraning Diya sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun. Swatama Bambang Swatama wonten timbalaning ngadhawuh ingkang sekawit kowe nderekake marang jengkaring Bapa Durna gone wis semagu bakal gawe pati ning para Pandhawa ewadene kowe dina iki sowan katon kembeng-kembeng netramu ngemu waspa eneng apa Swatama sepinten kalepatanipun ngabdipun Swatama kula tadhah wadana sinuwun nalika semanten kula nderekaken Kanjeng Rama tumunten Kanjeng Rama damel karti sampika supados saged ngrenah pejahipun para Pandhawa sarana sesinglan nata Ndarawati tegesipun salin wujud dados nata Ndarawati nanging krana pakartinipun inggih menika anak-anak Pandhawa lancur Pandhawa pun Antarja kaliyan pun Antasena wekasan ngaturaken ketiwasan sinuwun tiyang sepuh kula kadenangan anggenipun wujud nata Ndarawati dipun pulasara dening pun Antasena sakmangke tiyang sepuh kula duka kados pundi kawontenanipun kula nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Gusti kula awan wonten dawuh nek eneng ngatur kaya ngenten iki kula takon karo sampeyan kula kudu percaya karo sapa sampeyan ngandhakake yen to Begawan Durna kelakon mateni para Pandhawa ning Satama tawang-tawang tangis matur kalian pun Duryudana nek Begawan Durna dicekel anak-anak Pandhawa dadi pesakitan diajar mrono mrene sampeyan wau ngucap pripun nek ucape Patih Sengguni ora nyata pangkat Patih ajeng mang balekke kalih kula saniki sampeyan ajeng ngomong napa sampeyan ajeng ngomong apa mencap wong gerak ora nyata ning aja mbok sebut Patih Sengguni nek ora iso gawe kisruh jagat Ngastina ora ga iso gawe kisruh jagat Pandhawa gedene ora iso gawe kisruh jagat gedhe iki Kartomarma kepareng paduka tontonen le nek ora percaya karo makmu cilik iki tontonen kridaning Patih Sengguni ling gunake utek ling gunake akal pikir nang kene iki contonen ya ngger Kartomarma kula ingkang sowan jinuwun nuwun sewu kula ingkang sowan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk jinuwun mangke riyen panjenengan ngendika sinuwun menika klentu kula sanes Nalindra Ngastina lho sinten kula Patih Ngastina Patih Sengguni sinuwun Ngastina sampun jengkar saking Datulaya wah dalah panjenengan sinten kula wingking saking negeri Terbelo Suket Istu mestani dhateng kula Prabu Lokayanti nggih lah panjenengan wonten wigatos menapa kok rawuh wonten negari Ngastina lah cariyosipun mekaten kula menika nembe dipun tampi dados siswanipun Begawan Durna. Nalika semanten dipun janjekaken dinten menika kula badhe nampi sakathahing ngaji Jaya Kawijayan. Tinatah mendat Jinromenter Trumbak Bengkung Siluduk Putung badhe kaparingaken dhateng kula. Ning nyatanipun sareng kula sowan dhateng Sukalima suwung ngendikanipun para cantrik Begawan Durna sowan teng Ngastina. Kadreng raos kula anggen kula selak kepengin nampi ngelmu-ngelmu Jaya Kawijayan kula susul teng Ngastina. Lah kok tinemune sakmenika malah mboten wonten mriki. Inggih, monggo anggenipun badhe menggalih monggo. Ning nek panjenengan mireng sumbare anak-anak Pandhawa niku teng ati marai lara. Sumbare pripun? Ayo, jare kowe duwe murid anyar sing jeneng Lokayanti. Menungsane kon tekan jejegane raine. Ngonten niku. Lho. Niku sing ngomong sinten? Sing ngomong Antasena panjenengan mireng piyambak krungu dhewe yakin sumpah kula mboten ngapusi nutuki Durna karo ayo omongno muridmu sing pirang-pirang aku ngerti nek kowe bar nampa murid saka Terbelo Suket jenenge Lokayanti diapure kaya ngapa kon tekan kene kon ngewangi karo kowe wah
jejekane sirahe Lokayanti. Muni ngoten niku. Wah, perkara dudu perkara durna, ning perkara jejeki rupane Lokayanti. Kok aku arep golek Antasena. Lho. La. Sebabe napa kok golek Antasena? Eneng sing ngandhake karo aku, Antasena ngajar karo Begawan Durna. Antasena nuthuki Begawan Durna karo muni ngene iki. Ayo kandhakno muridmu sing anyar jenenge Lokayanti Nalendra Terbel Suket tak jejekane sirahe. Ngono kuwi yo. Aku Prabu Lokayanti dikilani karo jenenge Antasena. Mangke riyen. Niku sing kandha sapa? Sing kandha Patih Ngastina Patih Sengkuni. Sampeyan percaya? Percaya. Lah. Piye lho? Kasih tahu. Ya. Arep tuwa ning menungso ratatanan niku. Sengkuni nika. Nggih. Mula sampeyan nek percaya karo omongane Sengkuni niku padha karo sampeyan niku mlebu teng juranging kasangsaran. Mula saniki rasa gagas perkara Antasena lengunekke sampeyan arep dijejeki mestakane mboten sah digagas. Niku mung didu karo Patih Sengkuni. Nek sampeyan gagas upama ketemu karo Antasena, sampeyan ora bakal iso mateni Antasena. Lho, sebabe niku satriya ampuhe kegila-gila. Wah. Ning aku wis kebacut lara atiku. Nggih, nek pun kebacut lara atine nggih gek menyang. Pethoke Antasena kula tak tata-tata golek ambulan. Lho. Nggo ngopo? Nggo gotong sampeyan niku. Nek digotong ya abot kok ya mengke kula goleke tuli. Berita lelayu Lokayanti meninggal dunia. Duapure ora. Ngembe karo aku. Goleki ya kok. Nggih, monggo mawon. Ning kula isih elek-elek lho. Ora peduli. Arep jejeki mestakane Lokayanti aku Nalendra ora tau nemambu penantang. Ditantang karo Antasena. Monggo mawon kula dereke sinuwun. Yen ngono kowe wani karo aku sing tawedene apamu. Parat. Kongas. Adikang, adikung, adiguna. Gembelo siramu gleleng pacamu. Aku ora iso ngalahke Antasena, bumi langit tangkep. Yo Kang, bapak doyak yo iki.